Bahagia kok, gede kok. Bro, kamu gedene kok. Sak pikang iki. Yo. Kok iso menekno sampean? Piye ku mau? Eh? Oh. Oke, sampean. Duh, kamu gedene kok. Cakin iso wae iki. Oh iso wae. Budidaya ikan lele nggih bibit. Ceritane iku bibit lele. 15 biji rong sak kok. Lho. Terus piye iku? Tapi ana iwake nek kene. Lho iki. Nek kene. Oh ile. Ucul iki mocak, Cak. Ana lantai. Cegrogi. Iya masa ngono gedene kok. Oh, ngono kok. Terus sampean ndek omah kono. Mencino nang kolam ya, Cak. Salah satu budidaya ikan lele terbesar. Tuh, cak. Lucu lah. Bocor. Papat sing ucul. Ayo tak. Mari tak ndelok rono aku. Kita lihat guys di rumahnya Cakin. Kolam ya. Nanti tak masukkan di YouTube ini guys. Cakin ini. Iya, rono ndelokan. Cangkruan ndok kono aku. Yo ndelok njegurno tok. Ayo.
Sakmene kae. Tetap ikuti terus guys. Ini ikan lele nih. Indukan. Satu bijinya itu sekitar 3 kilo 4 kilo ini. Ndah sih sakmono. No, woman gede nih. Woman. Kakean dia. Jarene ta? Iya kakean. Menikahi kok. Ya, udah sih cilik-cilik sampean ya. Sekali deh. Yo. Yo. Kalau singetan kok wedhe ya. Niki. Coba mene kok cak. Kok wedhe temen iki. Yo. Ini gue serupa warna nih. Serupa apa? Kok piye? Kayak irang. Kali tanya-tanya gak kena panas. Kasih ganteng sih ya. Dapat kasih ganteng ya. Bukan bangun naik bocah. Mana kena? Iya, aja. Ndi keras. Iku neta. Bedak ta? Iya. Keras pasan iki. Oh, kok iki iku cendak. Ini hiburan. Hiburan sakmene gedene. Ora bengi kayak Ya, rokok ta. Iya. sarapan. Hah? Sarapan. Wis mari kek budal aku. Nang beduk-beduk sama nang penjuku iwak. Ndok ono ndok iki ya, terang to. Mau tak pilih. Mau tak pilih ini dipilih. Kayak itu. Kowe mana? Iki ono mata itu. Apa iku? Wis ana. Iya, tapi sak witi. Ya tataran ikan. Rugi Ya ora ketok. Iki neterno iki tempat peneteran ikan. Akeh kan kok nolake. Dhisik iki lho sing ketok sewang hari kuwe ngower ya. Iku ono iwak ora ketok. Nggih. Iku gak ono iwak. Tak ketok. Iya, sak uget-uget. Ini enggak mati kan? Mati. Apa nih? Iya. Kok iso? Ora kena cacing. Iya kan. Putih-putih. Sampean biyen golek iwak cacing iku, cacing abang. Yo nek ati kan tuh betul. Online ae.